mamakuwu ibukuwu Desa Loyang sambat terus lan uga sepamung desane Kedik lan ajakari sesepuh Desa Loyang Kedik mangga. Mama Loyang mimiku Loyang Kedik sesepuh Loyang pemuda pemudi Loyang Kedik sampulali mama bumi Kedik bapak pahmi sampun lali selawase Mama Muni yang punya Singapura Mama Muni balong balik dari kami dari kiasan koning ngarang ngajar langkah kaya katon baining bayangan Mama Pahmi tambalan ngasat di kelingan sesepuh sambilan cengbotin tambah lawas dadi pungut tangan sekarang kira gambar waktu welana pisan kayak kaca di dali mangsa aku najan nilai ramong kiri ning batin tetap aku kandorarang pinyulaman tetap ngati diruncang mangsa worongan bin cucuk mangsa bangadi kembang putih maning gelungan sing teliti lan ngati sing awas nakolapan sekelewang godong yang paling udah lari dapat burung kembang duren ayo bantu pada Ning pasewakan usana pasewakan maneka warna wening maneka warna lirekat dia inten tinabur mojraken dening inten tinabur jembar sireng rana abyor ing busana nira busana nira
malah dadi ingkang samya lenggah saksenengan dikening Raja Adil Palamarta manis arum suwantene sawang ning telengeng mripat isun serawe kadang tarunane pan kakang Rai Madukara Rai Mendalagiri Rai Karangkencana uga Rai Sawojajar senajan jenengan tebih sampun kula damel caket sambuning caket kinen ngraketaken aja gerek tampani suka kalian duka bocah wadon gelem sukane didale anggan jarlan kasih sayang dukane mbok bapane setuju dukane duka bebendon utawa nampakaken pangleler kelapa ijo laka jodoh ngedon ngeloyang bagianing palangarasa Rai yes apa itu Kakang Haji barep kakangku jaluk diterima sembabak diri aku barang Kakang Haji wah najan kula raka muga dipun tampi sembabak tos kula dateng jenengan raka kula tampi kalian kabingahan Rai senajan kula raka muga dipun tampi sembah pangabaktos kula ingin ajan kula raka muga dipun tampi sembah baktos kula raka Rai kembar kula tampi kalian kabingahan werdine pan kakang nyawang awakmu ngadep ning palangarsa tentu ana wigatining karya yen duweni maksud lan tujuan wisage matura Rai Madukara uga Rai Mendalagiri kake ngomong sira sing ngomong pertama bro aja bakal kanda penting mementeh bakal sira tapi bakal benges abang ringas bebak raka pun raka pun ciri digawa mati adat digawa minggat pendawa jumlah gangsal niki ya benten-benten nih tindak tanduk ini ku beda-beda sage matura Rai Madukara sederenge kula nyuwun ampura raka kula badhe matur dhateng Jeng Raka nyuwun izin palila njaluk izin garep mendi awakmu kula kalian Jeng Raka Mendalagiri madal pasila pinuju dhateng Kahyangan Suralaya Kedewatan mungkin jenengan sampun mireng yen ulun Bathara Guru sampun lengser ke prabon sampun pansiun dados ratuning dewa memang sebutane wong dadi pimpinan iki ya ana jangka waktune Rai menurut undang-undang yang negara yen singaran pimpinan iki ya ana jangka waktu
sebab dureng pangkat iku pensiun, dureng ilmu almarhum. Hari tujuan yang awakku pamit nuju ning kedewatan, cekake aku pengen dukung Guru Drona. Guru Drona maksudnya napa jenengan boten mireng raka sesambune ulun Betara Guru lengser ke Prabon malah diwontenaken pencalonan. Nanging pada pencalonan wau calone calon tunggal, boten wonten liyane, cekake musuhe karo bungbung kosong. Sanggine kula niki badhe dukung Rama Guru Drona. Dharma bakti kula tiyang dados murid garep mulang trima raka. Ya aku karep bales budi marang Drona guruku. Oh dingin alon dingin rayeng ko alon. Aja sampe awakmu wong loro kaya kodhok pagawaning garu. Artinya kodhok kenggawang garu iki ngerti Bima? Ora ngerti. Kodhok ngerti yang ngejrek kaya kodhok. Ya maksa ditembung niku wonten artine. Ya artine apa? Hari wong kodhok kegawang garu iki ora duweni pendirian. Ora duweni adeg-adeg. So kadang-kadang apa jare wong sejen. Jare wong sejen nyasar ya melu nyasar. Jare wong sejen gebur sumur ya melu gebur sumur. Kaya penggender bae gebur sumur. Aku ora sebutane kodhok kenggawang garu apa sing wis tak omongaken. Pengen mulang trima karo Drona guruku sebab aku bisa sepede kala waktu ngolati ilmu sangkan paraning dumadi ketemu kelawan guru kang sejati Dewa Ruci ya Buddha Resi patunjuk sing Drona guruku. Najan kula sami raka kula nggadhahi ilmu aji jaya kawijayan pinter paksa panah nggadhahi ali-ali ampal niku kranten Rama Guru Drona dados kula badhe mulang trima. Are jare kakang malang kakaitan mangke wong dharma bakti ning guru beli kudu-kudu mengkonon sebab sing dadi masalah dudu masalah awakmu predikate guru kelawan murid. Iwal masalah iki masalah tahta kedewatan. Dadi yen urusane dewa ya dewa, urusane pendawa ya pendawa. Aja lok ikut campur ning masalah wong sejen. Wah, menteh badhe. Tekad wis kenceng-kenceng ki ngendhoni mading. Jare aku bakal wong dolong kari meneng bae, kari ijinana bae. Aku tetep nuju ning kedewatan Suralaya. Sesambune impal wacana ning para Pandhawa. Gancang iki dalang yen lagi ngawayang. Dados sing gancang praptaning seba. Keiring dateng satria pringgandani Raden Gatotkaca kewedar pangandikane kepireng swantune Rabawa Prabu malamar takula rawuh Prabawa.
sirna segala lampahan tukut nurit mabebeng rukun uri pebarengan siligas silan sesaman gotong royong sauyunan yang dengan sama duci dong sesepuh yang pemuda-pemudi loyang wagajo lagi ngedik sampun hari wagajo sarang mama kemulo yang ibu kemue kedua mama muni yang punya Singapura bapak Dion sing duwe Taiwan dewe dihormati mangatur kesung wagajo simbar mata megareng kelapukan wagajo gilir kanang hidup ngaturaken matur kesuwun wagajo diara mati lan orang lali gayu asiri bos gabah Mas Mul Mama RW waras ini gede wagajo gede wagajo dilali-lali pribis lali Mama Isa bosong kongong dilipur blik-lipur tambah lawas tadi kelihatan bapak tua ini jam sing duwe pohon Mama kuloya Mama bumi papai Fahmi Mama warna lasik di dulu bapak tuan ini jam sing dia pohon beri aduh alah kang kajian sing dia pengketan duit orang lali sesepuh sapi lanceng kutip sing dijen aduk sampul lali sesepuh sambil lanceng kutip jam dilali-lali beli salam dilipur blik-lipur tambah labas adik kelina orang lali sarang bos gede sampul lali masena wasi
wonten dugining semak sinten kang terus tamu niki yugane Ki Semar Kudapawana Cungkring alias Petruk diarani Cungkring Perwantu tibane kejengking janggute kecatruk diarani Petruk sesarengan kelawan gareng ringas mawon raine memang gareng iki bakat turu gang lindur kaya gulet mawon saksenengan dikaning titip riksaning Prabu Darmakusuma alon pangandikanipun sing dadi tamu dudu wong sejen dulalen panah kawan dewek Cungkring kelawan gareng anake Kakang Semar bagianing palangarasa Cungkring alhamdulillah ya jare Bapak Kiai kah Ari Sugi melarat iki wis ning badane sing penting dipai waras gak wis kesyukuran maaf Gusti Prabu Darmakusuma kula dugi mriki sing leresik mboten pantes kula niki pantes sekaning guri kembul karo tepes kula lamun ning tanggapan gak kembul karo peralatan pantes kula dadi bakat kula lenggah dateng lebeteng keraton ya kaya kadang-kadang wirang dewek kula maaf majikan sesepuh sambilan sembuti sareng kang kajono sing bebengketan duwite gedhe terus bengketan duit terus Mamai Wijaya sing dua laut kidul sareng bos MM sing raja sing iki gedhe ngaturaken matur kesuwun Mama Isa bos Hongkong Bapak tuani Wijaya sing duwe pohon beringin wakajone ketik wakajo sampun amu Tolong Mang Casba mantuin akalku. Kering non wagajol kehadir wagajol lanjut laksa sejuta sewu bebendu akeh temen sekring posian juta-jutaan 5.000 perak ya kadang-kadang bating ilat ya mau segi mah beda coy bahasane bokat kula ngucap omong kula landung kerasa kesinggung omong kula cendek damel sesek nyun agungnya dipangan tumpeng majikan ais pangapunten konon brocok ya pangapunten aja guyon totok hindase guyon awas sira sing parah awas didenggem ambles ndase sira anggon-anggone cungkring beda kelawan gareng ya beda majikan wis nganggo blangkon kok kayak dalang sing jawit iya
nganggo blangkon nganggo klambine klambi sorjan sarunge nganggo sarung mega mendung sarunge ya jarakah ngeran kelingan dongengane Gusti Dewa Kamanusan Gring singaran nasib iki Gusti kang kuasa moal ngrobah nasib beng manusa terkecuali menusane dhewek sing kudu ngrobah sebab singaran nasib karo takdir ku beda ari nasib bisa dirobah ari takdir mana mene dalane ya kudu mrono apa sujere Gusti kang gawe urip maaf majikan kelingan dongengane Gusti Dewa Kamanusan wau kula sesepuh sambilan cemputin sing dijaluk sampelali ora lipat tuan ini jam sing duwe pohon beringin mama kumulo yang sareng ibu kumulo yang gede bapak yang pahami mama bumi dewek sampelali sareng mama Isa sing duwe Hongkong yayu asiri bos gabah masmul bapak RW warasun wagajul kelingan kala waktu dina becik dina lebaran kula kungeran tas salam-salaman karo Bapak Semarku pamitan Bapak Semarku mbrebes mili Banyumatane Pak dongakaken kula garep ngrobah nasib Pak garep mende jatre ya mbu separan-paran kira-kira aja kayang kenen bae urip ya Pak sebab golongan kula-kula niki dadi etiane tangga batur karuan majikan singaran melarat dudu noda dudu dosa mung embo senaken majikan meneng ning dunia kerek wis melak majikan ya wis jare Bapak Semar sing ati-ati asal nuju ikhtiare dalan sing bener kula pamitan nggih bocah itu ngicilik bae majikan kaya ayam anak-anak kang ngintil ning gulang nyusud dak gogok nyonge kiraku masa nyusud dadi gareng jaluk melu tak jak ning gulang mlakune bae telung dina telung bengi kula majikan palebe amin sing belanges matur kesuwun dihormati palebe amin sing duwe alas dhewe ora lali Bapak Dion sing duwe Taiban Bapak Wijaya sing duwe Laut Kidul sampun kali barang tempo kula lumaku bae ning kono kepanggi kelawan panggonan sing endah ning rupa majikan malah ukirane waduh serba mewah jogloe serba ukiran majikan ana tulisane jare kula reng bacanan ora bisa tak wacaning kula pertapan Puri Kencana arane majikan pertapan Puri Kencana nggih
Hari puri ki panggonan kencana ki emas, panggonan kang katone endah ning rupa eling dening Raja Gung Binatara jenengan bisa mbedharaken barang tempo kula jare gareng yo gajah kering mampir sebab sangu ya wis ora gablek kula telung dina telung bengi mambalas mangane ciplukan Mbak Majikan ninggal ana wowohan abang tiwas punggu-pungguan karo gareng kaya garep dipangan ana wong liwat dalan wong luru pretek nang jek aja dipangan empane ulak gitu jadi tak buang kula bokat kula ku manis adem sing rasane sareng bos MM sing duwe raja sing waga jolek gede bos MM sing duwe raja sing dijaluk kemanan sae Mama Wijaya sing duwe langut kidul Kang Kajiana sing duwe bengketan duwit sampun lali seneng asih barang kula mampir ke majikan sing duwe panggonan aku wis lagi jentul bae wonge bagus rupane rambute dawa andan-andanan kula tanglet jenengan sinten arane Resi Sabilillah barang tempo kula karo gareng dodok ning joglo ning pendopo ya terus emban ceti ya cantrik ya pada gawani sega majikan sayure sayur asem sambele lekoh majikan lawe gorengan ayam lalape petek karo jengkol gorengan anu ya kak oncome garing majikan kaya raine pengecrek garing cebrik barang tempo kula dahar pokok dahar waduh gareng lewane majikan ora rasane telung dina telung bengi beli kesurupan sega ora iki wong ki baik temen lho jare kula barang wis mangan wis apa wis jegring jare Resi Sabilillah sira aja mendi-mendi meneng ae ning kene keterima apa ora sira bakal tak angkat dadi murid isin waduh gede ati majikan kula gede gunung ya masih gede gunung aja mama kula yang ibu kula yang najan dilalali beli bisa lali mimi mohoni tambah lawas kadikelingan mimi mohoni yang punya Singapura dewe sesepuh sambilan jangbotet sing dijaluk hemat lan sesepuh sambilan jembuti simbar mata mengarin pelapukan kelingan bayi kelingan kenangi bapak Edion sing duwe Taiwan kulo yang sareng ibu kuwe gede ora lali papai pahmi ajar langali ini isa bos songkong jadi wasir bos gabang
Pas mulai sarang mama RW warasune keding Wagajol yang keding wagajol Bos MM singa raja ini singa raja singa Bos MM singa raja singa ora lali sareng Kang Kajono sing duwe bekatan duit sampun omong barang kula wis diangkat dadi murid. Waduh, urip kula ku robah majikan. Busana kayak beda orang ulang. Duit ya wonten mawon. Beli kaya mau. Sing aran duit ku ora betah ning kantonge kula. Janjane kayak tukang melodi. Duitku sampai pada lengket ning dompet. Urip enak meneng ning pertapan puri kencana dangu ning dangu clenting kula. Ngrungu kabar pesat ing becak. Slenting kagawan ning angin, kulepat kagawan ning kilat, jumegur kagawan ning guru. Ana tembang rawat-rawat jarek mamang guru uje lengser ke Prabon majikan. Mari dadi ratu ning dewa. Mung dadi sing degel ning batin kula. Wong pinter ki akeh. Wong sing pendidikane dhuwur ki pirang-pirang kok kenang apa. Sing dicalonaken malah calon nunggal. Guru besar Astina Dorna Kombayana. Barang kula ngrungu kabar mengon kemajikan ora bisa turu kula. Kuping pating grebeg kula. Pating srenging. Endas luntah pating krengap bae kula. Bodrek entok bodrek ya kula. Ngrungu Dorna dadi calon nunggal. Barang sujare mama guru Resi Sabilillah kring jepriwe lamun sira dadi calon tandingane Dorna. Awale kula ku nolak. Nanging mama guru Resi Sabilillah den jabaraken. Bakas sing duwe hak ning kedewatan ki ya Bapak Nira. Sebab anake Sangyang Tunggal kabeh telu. Siji Sangyang Munget, loro Sangyang Punggung, telu Sangyang Manik Maya. Munget Bapak Semar, Punggung Watogop, Manik Maya Mamang Betara Guru. Sira ki masih duwe hak ning kedewatan. Bapak RW 04 dedenya Giska yang sedang sakit hati dewe digormati ngaturaken matur kesuwun dedenya Giska. Bapak RW 04 digormati ngaturaken matur yen dibandingaken karo Dorna, jebaka Dorna ki laka kaitan karo dewa. Karo kedewatan ki laka kaitan. Sebab ora duwe hak ning masalah tahta Surabaya. Suralaya maksudnya. Surabaya mah Jawa Timur. Ya data ke Selatan sedidik mabiyong ya. Jadi bakal sing duwe hak ning kedewatan ya Bapak Nira, Togok, Manik Maya Betara Guru. Terus kula ku jengkel majikan. Anak bener rek. Nanging sedurunge sira nyalon dadi tandingane Dorna, lo sira njaluka izin dingin ning Pak Gusten Nira para Pandawa. Maaf majikan. Dadi kula dugi mriki ki njaluk izin palilaen jenengan Gusti para Pandawa. Izinaken kula
kula badhe nyalon dadi calon tandingane Dorna Kombayana. Yen kula diijini berarti kula bisa nyenengaken wong tua majikan. Tentu Bapak Semar ngrungu yen kula dadi ratu ning Dewa Waduya seneng Bapak majikan. Dulur-dulur kula kaya Ceblok, Duala, Bitarota, Curis, Bagong tentu ya enak uripe. Dadi lung-tulung majikan. Ijinaken kula dadi ratu ning Dewa nyalon dadi calon tandingan mau majikan. Awas bakal dadi kolipeng Dewa presentasi widadari siji kanggo nyong. Ya, kelingan. Durung dadi ajan wis presentasi sira. Dadi kula dugi mriki maaf majikan. Kula njaluk tulung ijinaken kula nyalon dadi calon tandingane Guru Dorna mau majikan. Wong becik pasti ketitik nyandang asik modele apa ciri mangsa burung wagajong ketengah mangsa wandi sarang bapak R04 dedenya Giska yang sedang sakit hati aja longok digawe ngelamun bapak kulo yang ibu kulo yang eman kangatun eman sesepuh sambilan cembuting asem menem tua tanggung jaluk apa dituruti mangsa wuruknya dituruti mangsa wadi Mimi Isa bos songkong Yayu Wasiri bos gabang Mas Mula sarang Bapak RW Waras Sinegede Bos MM Singara Raja Singa Dewi Bos MM Sing Raja Singa sampun abi mas seneng ngasih betik mati lanak mungkin beloran becik sing hati-hati becik hati-hati masih anak wong seduluran Bapak Dion sing duwe Taiwan dewe kodalan Bapak tuan ini jam sing duwe pohon beringin Bapak tuan ini jam si ngormati saksana penanggapan Dawa Arjuna mboten tampining batine nganti merak bakra ini